Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nun ingkang kula muliaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Damiri ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula takzimi. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Poniji ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula taati. Wabila khos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Wasis Budianto ingkang tansah kula hormati nun ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Purwodadi Trajumas ingkang boten waget kawula sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nun ingkang kula cadhong barokah doanipun. Dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Trajumas, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kosim selaku kepala desa Trajumas saha Ibu Ketua Tim Penggerak PKK beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Trajumas ingkang tansah kula hormati nun kang kula muliaken. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan tansah beto manfaat. Allahumma. Wabila khos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Ndirin so dumateng sedaya keluarga besar panitia pengajian akbar wonten Dukuh Purwodadi. Saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang panitia yang sudah berjuang luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitiane tansah semangat karena seragamnya anyar-anyar. Wabila khos kepada keluarga besar Tanfitia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Trajumas, wabila khos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang tansah kula hormati Ibnu IPPNU Karang Taruna wonten ing tlatah Purwodadi Trajumas, ugi dumateng keluarga besar ibu-ibu PKK wonten ing Dukuh Purwodadi, wabila khos dumateng jamaah qasidah saking Banjarnegara ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula muliaken. Para algnia, para donatur, para dermawan pengajian dinten menika ingkang tansah kula hormati nun ingkang kula muliaken. Mugi-mugi sedaya rencang dermawan, rencang donatur diparingi sehat panjang umur, ingkang manfaat ingkang barokah sumrambat dumateng kita para jamaah. Sedaya para tamu undangan wabila khos dumateng Babinsa Babin Kamtibmas saking sektor ugi saking Koramil Kecamatan Kandang Serang ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kula muliaken. Mboten sepeda dumateng sedaya para tamu undangan santriwan santriwati, jomblowan-jomblowati, mbah kakung, mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet untuk suami, sing cokot-cokot dan cepet rabi, sing duda randang enggal uli ganti, sing tua-tua moga-moga pada cepet untuk rezeki dan enggal tindak haji. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah sing pada jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing pada jejeg, sing pada lenggah geliasah, sing pada ahli ibadah.
Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi titip pesan, ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dadi menungso semangat gayuh barang sing manfaat, wasta'in billah nek ono masalah jaluk pitulungane karo Gusti Allah. Njur Kanjeng Nabi titip pesan, wala ta'jiz, ojo males, ojo beler, ojo sungkanan, ojo kebluk, ojo keset. Maka hari ini keluarga besar seluruh elemen masyarakat wonten Dukuh Purwodadi derek berjuang ngawontenaken Maulidur Rasul bersama keluarga masyarakat warga wonten Purwodadi. Sepindah malih tepuk tangan semangat kangge warga kita Dukuh Purwodadi sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Cek suara dulu sampai belakang. Assalamualaikum. Masya Allah, yang di belakang ujung sana halo. Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ana sing ora keduman snack. Mulane mangkate sing gasik. Gasik tetep ora keduman snack. Walaupun ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Bu, luar biasa. Kandang Serang memang perjalanannya rodo lumayan. Mboten namung rodo tapi kebangetan. Ning bareng kula dugi wonten mriki satu hal yang saya petik dari semangat panitia. Kula telepon mau kali panitia. Panitia, kula niki wis biasa ngaji nanggone Agung-agung Situ Agung. Ngaji tanggene Situ Agung teng Werdi, kula biasa ngaji nang kana. Tapi nanggone Trajumas kayane ki nembe sepisan. Aku dijemput nang endi? Ja aku dijemput nang Pertelon. Batin aku bareng tekan Pertelon, ki mau du Pertelon ki dijemput nang langit. Ya Allah, bareng tekan ngene nyung si herane si gumune si bingung. Deleng sebelah kanan alas pegunungan. Deleng sebelah kiri jurang kabeh. Bareng tekan Purwodadi ki menungsa semene akeh nyong batin ki menungsa asli apa udu? Asli. Asli. Ki jenengan metune pada saka ngendi kayak ya Allah. Kalau ngaji sama warga Purwodadi begitu semangat. Kalau diundang teng mriki ngajinya sampai jam berapa? Sampai jam pinten? Jam pinten? Sing secara logika mawon jam pinten? Jam 6. Jam 6 sore. Masya Allah. Kalau munggah jam 2:30, mudune jam 6 sore. Berarti ngajine 3:30. Niku jenengan ngundang apa ngontrak? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Warga masyarakat Purwodadi niki semangatnya luar biasa Bu. Mung setunggal pedukuan ning nyiapaken segala sesuatunya, panggunge duit, backgroundnya duit, kosidae duit, sound systeme, layose, shootingane, mumpuni. Emangnya ke wanita apaan? Sak pinter-pintere ketua panitia mana nih Pak Dirin? Jenengan. Sepinter-pintere Pak Dirin, Pak Ketua Panitia, sacerdas-cerdasnya lurah kita, lurah Trajumas niku ibarat lidi. Lidi cara Purwodadi mriki napa? Dalam sada. Sada nek namung siji walaupun akas, jangankan go neplok laler, go nyapu ora mungkin bakal dadi mung wakwik tok. Betul? Laras. Semanten ugi masyarakat Purwodadi, secerdas-cerdasnya Pak Dirin, sak pinter-pintere lurah kita Trajumas untuk mengadakan pengajian hari ini ora bisa ngersadalan jeran mung selenjer. Betul.
tapi nang Purwodadi seluruh elemen masyarakat sada pirang-pirang sada dikumpul dijiret dadi siji. Monine udu sada maning tapi monine dadi sada nek wis dadi sapu jangankan neplok laler dalan sedawan dawane Trajumas bakalan bersih disapu karo sapu ada. Betul? Leres? Maka seluruh elemen masyarakat hari ini mendatangkan saya mumpuni dari Cilacap lewati gunung lewati lembah ketemu nang legok menos kaya iki ya Allah. Wis legok menos. Maka jangan sampai jenengan rawuh teng mriki hanya sekedar badhe mriksani mumpuni. Mau panitia ngajak masyarakat ken cinta kali Kanjeng Nabi dengan cara meningkatkan kualitas ibadah lan bermuamalah dengan baik bersama tetangga lingkungan sekitar insya. Aduh sekang Cilacap tekan ngene ki nembe ana Bu pengajian kiyaine dipe ki nembe ana. Bener-bener gone ngaji niki menguji iman. Wis nglewati gunung, lewati lembah, ketemu ngaji nang legok menos dipe maning ya Allah. Kayak kok nganti gone ngaji nganti jam 6 sore. Moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa Allahumma. Ternyata bareng kula tekaring duku Purwodadi, Trajumas desane subur, masyarakatnya makmur. Bisa tanam ya bisa tandur, nandur palawija, nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas bisa gawe kasur, nandur kacang hijau bisa gawe bubur, watu putih bisa jadi kapur, sinandur mbako sing apik digawe rokok, sing alat digawe susur. Wong wadone ayu-ayu nganggo skincare, nganggo bedak, nganggo pupur. Mulane Trajumas kudu gede syukur, aja dadi menungsa kufur, ben dunya akhirat bisa makmur Allahumma. Saking makmure Trajumas, saking makmure Purwodadi, nyong manjing tekan ngene Purwodadi, aku weruh ana wit pring woe plastik. Saking makmure dukuh Purwo nganti wit pring wae plastik. Niku makna tasawufnya tinggi niku, filosofine nilainya tinggi. Sing kudune wit pring kan langka wae. Tapi saking makmure duku Purwodadi, ana wit jambu wae plastik, ana wit pring wae plastik. Maknanya apa? Ternyata zaman sakniki akeh wong ngakune bener tapi woeh ora pada bener. Wit pring wae plastik ngakune Islam tapi ora salat, wit pring wae plastik. Wong sugih tapi ora gelem sedekah, kowe wit pring wae plastik. Ngakune wong Islam tapi ora guyub rukun karo tanggane, kowe wit pring wae. Bahkan ana wit pring wae plastik, akeh wong ngakune pejabat negara tapi mangan duit negara, kowe wit pring wae plastik. Bersyukur kita mriki Purwodadi walaupun legok menos dalane halus. Ya walaupun ana sing mandan bosok sedidik ora apa-apa. Karena ternyata niki desa kita pun subur pun makmur Bu. Beda karo zamane mbak aku ngagi cilik, gili dalane si pada cebrik, angger bengi peteng dedet jalanan durungan lampu listrik, diane sentir cilik terik-terik, anak rolas pada pating kringik, wetenge ngeli pada pating klikik, mangane aris gedang butin gaplek angger kesretan mendelik-mendelik, bajune karung goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik.
Inyong ngomong buri ketemu ik. Ki perlu mikir, perlu diracik. Men pantes bayaran inyong larang. Sallu ala Nabi Muhammad. Mula niki nikmat dukuh Purwodadi makmur, nikmat Trajo Maskin, nikmat bumi pulau darat kon kanggo taat lan tobat. Ora pareng bumi Purwodadi nggo gawe maksiat. Para pendahulu kita sing babat alas ora ikhlas. Mulane panitia nggone bekerja siang malam ngontenaken pengajian hari ini boten namung sekedar euforia mampu ngundang mumpuni lagi membuktikan saking guyub rukune boten namung sekedar membuktikan tapi ngajak masyarakat Purwodadi sing pada guyub rukun ngurip-urip tanah kita Duku Purwodadi. Tepuk tangan kangge panitia. Lamun menungso dicoba kelawan kesenangan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran. Salatullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidirillah bi ahlil badariyah Allah. Disepeleno sakbendina bunga Rasulullah perintah enjur disepeleno irfa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah yasin habibillah tawassalna bibis wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badriyah Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Qasidah dari dari tadi. Sudah nganteni mumpuni, terima kasih. Nanti insya Allah ngiringi saya sampai jam 6 sore. Jangan khawatir nanti amplopnya saya bagi 2. Jangan amplopnya aku izinnya. Makasih. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, moga-moga tambah syafaat. Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam 6 sore. Ibune kuat. Sampai jam 6 sore kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Dukuh Purwodadi dimakmuraken oleh Gusti Allah atas nama rahmatipun Gusti Allah berkat perjuangannya para sesepuh kita sing babat alas nang Trajo Mas. Betul Pak Kiai? Laras Pak Panitia? Maka kulon jenengan diajak ngaji kon pada seneng tirakat. Napa niku tirakat riyadhah? Karena sesepuh kita mbiyen gone babat alas nang Trajo Mas niku karo pada seneng tirakat.
Mulane saged pikantuk rahmate Gusti Allah sebab mangan longan turu longan pada gentur tapane. Bukti nyata Bu. Sederenge lanjut Mas pengatur sound system, tapi suara ehonya kali efeknya dihilangkan sementara, kecuali makin lagi sholawatan malih kali grup qasidah dari Banjarnegara. Dados kalau untuk bicara sementara nggak pakai eho, nggak pakai efek, apalagi efek samping. Matur nuwun, nah ngaten iki malah jelas cetha asli suara kula. Matur nuwun Pak sound system, mudah-mudahan sound systemnya tambah laris, rezekine berkah barokah. Allahumma. Niki sound systemnya pun cek sound dari jam berapa? Dari kemarin. Masya Allah pantesan nunggu dari kemarin nganti rambutnya digerumut wereng ya Allah. Son kawit wingi nunggu mumpuni sound systemnya dijagane kawit mau bengi nganti rambutnya kenang wereng Bu ya Allah. Matur nuwun Mas, tapi betul-betul nih sound systemnya enteng banget nggih matur. Betul nggih qasidah, matur nuwun qasidah grup sound system, muga-muga sound systemnya tambah laris tambah barokah. Amin Allahumma. Bu sing wingking halo ya, masih sadar? Alhamdulillah. Soalnya khawatir sami jumeneng ngadeg. Yang belakang nggak usah maju-maju malih karena niki pun kekunci sami lenggah teng mriki. Saya harap Anda saling pengertosan dan bijaksana. Soalnya kata tiang kadang keinjak-injak gara-gara begitu banyaknya antusias masyarakat. Jadi sing teng wingking pun stop, mboten usah maju-maju malih. Ora usah mawi harus meriksani raine mumpuni. Sing penting suarane cetak jelas. Ngaten nggih? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Wong tua kita mbiyen, pendahulu kita mbiyen babat alas trajumas kanthi tirakat. Mulane wong mbiyen dongane ampuh-ampuh. Dongane mandi cara basa nggen kula Cilacap. Bukti nyata, dukun bayi niku kudu seneng tirakat. Soale menawi dukun bayi ora sholat, dukun bayi kok ora seneng puasa, dukun bayi kok ora seneng sholat jamaah nang masjid, dongane tambar. Apa itu tambar? Dongane ora ampuh, dongane luntur. Mula mbiyen arane dukun bayi ora direwangi dokter, ora direwangi bidan, bahkan puskesmas tesi langka, rumah sakit tesi jarang. Ora direwangi alat canggih, tapi wong biyen ora nana sing babaran operasi sesar kan ranana. Betul? Leres? Itulah bukti wong biyen kita dengan segala keterbatasan durung merdeka direwangi tirakat, ora nana wong babaran operasi sesar. Normal kabeh sebab dukun bayine seneng tirakat. Dukun bayine ngucap, ya Allah, Ki Pusartina pan babaran ngedene mandanangel. Tulung ya Allah, Ki Pusartina diparingi lancar gangsar Al-Fatihah. Ngucap pepe Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Guyune aja ngeceh sampean. Walaupun wong biyen gonen donga monine Ar-Rahmanir-Rahim, tapi wong biyen asyhadur mereka seneng tirakat dongane nyambung karo Gusti Allah. Mereka gentur tapane sekali dongane langsung tekan ngarsane Gusti Allah. Sebab napa? Gentur tapane, Bu. Mulane dukun bayine mengucap Al-Fatihah babar brah brah brah. Bayine lahir waras selamat, ibune sehat walafiat. Padahal mung ditulungi karo dukun bayi, direwangi karo dukun bayi. Mulane wong biyen bisa mendeteksi jujur dan tidaknya manusia. Dukun bayi ngerti sing nembe babaran jujur lan ora. Lah nembe babaran kok mangan sambel, ngakune ora, maaf sing mencret bayine. Tetep ditakoni ora jujur ora ngaku, nyatane bayine sing ana wijine lombok. Betul. Leres.
Oke, secara logika, walaupun bayi ini orang mangan sambel, tapi kan ibune nusoni, dadi mencret. Tapi kok ibune orang ngaku maaf, anak wijine lombok we bayine. Jane mboten masuk akal, tapi itulah wong biyen. Sekalindo ngadongane ampuh bisa mendeteksi jujulan orane menungsa. Nek manut karo dukun bayi ya wara selamat. Sing nembe babaran ora oleh metu omah 40 dina. Kok manut dilakoni 40 dina metu ora metu omah, sekali metu ayune luar biasa. Jangankan tetangga, suami sendiri nganti pangling. Wong biyen gedongane. Sampai-sampai nembe babaran kan dipilih si kunir badoke. Betul. Nek nembe babaran tapi niki wong biyen. Duka wong saniki tes sing ngangge napa mboten? Tesi kan badoke sing dipilih si kunir. Uniknya sing dipilih si kunir badoke lah sing garing kok dalan bayine. Ayo mikir bareng-bareng Bu. Jane orang masuk logika. Sing dipilih si kunir badoke lah sing garing kok dalan bayine. Ibune pada protes, salah kayak mumpuni wis tahu. Emang cerita mati kudu nglakoni mati dhisik. Mas enggane cerita wong meteng kudu nyicipi babaran. Niki lagi cerita wong biyen. Karena wong biyen gentur tapane, dongane ampuh. Wong biyen ketika sesepuh kita babat alas nang Trajumas, esiake macan, esiake hewan buas, kita durung lahir Bu. Tapi wong tua kita ketemu karo macan mung donga sumum bukmun sak piturute, macane mlayu terbirit-birit, malah macane sing wedi. Lah nek wong biyen ora ana menungsa dipangan kewan, menungsa diterkam macan mboten nonton, malah macane sing pada wedi karena wong biyen pada gentur tapane. Zaman sengien pahlawan kita merebut kemerdekaan, anak pesawat landa liwat. Kiai kita hanya pakai sorban ngucap bismillah, Allahu Akbar, sabut nama langit makbut, pesawat landa tiba. Guyone ngece nemen kok. Ora percaya ibune. Mumpuni. Pada Trajumas ke pelosok. Ki wis taun 2022 guys. Malah ceritane cerita ngling Darmo. Pantesan bocah zaman sakniki padha duwe akhlakul ngeyeliah. Cacah zaman seniki kan nek delina pada ngeyel-ngeyel. Nduk, aja lungan maghrib ya Allah. Ora ilok, pamali sandikala kok lunga wayah maghrib, kuwi ora ilok. Malah gawe status kopi senja. Wayah maghrib nang lumayan do, ora ilok setan lagi pada sabar nek wayah maghrib. Bocah jawab alah mitos. Jawabannya mitos. Ibu tahu mitos enggak? Mitos sama dengan pret. Padahal niku dudu mengendikane sesepuh. Wayah maghrib ora lilungan-lungan karena Kanjeng Nabi ngendikaken setan, jin, iblis keluyuran metu pas wayah peteng maghrib. Maghrib niku adalah pergantian dina. Sekang terang maring peteng, lah peteng niki waulah setan paling seneng keluyuran. Setan paling seneng manggon nang daerah peteng, kosong kotor nganga plus najis. Mulane niku lah para sesepuh nek ngendikaken maghrib manjing omah. Aja pada keluyuran, lawang konti kancing, jendela konti tutup, anak gelas esi bukak nganga bekas wedang konti tutup, tudung saci melompong konti tutup, mangkok gletak mungkin dikurepna. Soale nopo? Kuati rembok go manggon setan karena pas metune niku wayah maghrib. Lungan-lungan maghrib ora ilok nemen. Soale napa mbok agi lungan-lungan pikirane kosong, gampang kepanjingan setan. Niku maksude ning bocah jamasane kidelina begitu jawabane mit alias wong biyen karena gentur tapane mangan longan turu longan mangane dilong seneng puasa turune dilong pada seneng qiyamul lail
salat hajat maca Quran zikir nang tengah wengi mulane maring macan ora wedi maring bedil ora wedi maring granat ora wedi maring penjajah ora wedi ning kita saniki wis merdeka jenengan maring emping melinjo pada wedi. Ibu langsung nyekeli dengkul. Ya mumpuni nek mangan emping malah serepeten asal murad. Harusnya bunek dipikir wong sing penyakitan gue wong biyen yang harusnya obesitas wong biyen. Kenapa wong biyen kuwi geragas-geragas godhong jambu pucuke pada doyan dipangani. Betul mangan jagung sejanggel-janggele godhong jambu monyet sing pucuk enom niku nggo lalaban. Mangan noyek intil gaplek doyan wong biyen kudune sing penyakitan kan wong biyen. Kenapa geragas nganti pelem si pakel pentil be dipangan doyan ditul nari nguyak tok be ngamel wong biyen. Harusnya secara logika kita pikir sing penyakitan kuwi wong biyen tapi nyatane wong biyen umure dawa-dawa maca Quran orang nganggo kaca sambung mlaku esi semerintil krungu kupingnya besi jelas ning malah kita jare wis modern penyakit virus macem-macem. Betul berarti kita kurang tirakate Bu, kurang tirakate. Pripun Pak? Oh ken lungguh non sewu sangat Pak tiang jumeneng sing tengah jeniki ken lungguh niku susah soalnya kan dengkule dawa. Nggih, wong ngadeg niku memang sempit, tapi sekali lenggak lebih sempit maning. Soalnya apa mangan nggon. Dados sepindah malih walaupun yang belakang tidak bisa melihat merongosku. Saya harap Anda saling pengertosan dan kita bijaksana, terutama yang membawa anak kecil. Mari kita pengajian itu ngaji ngatur jiwa dan hati. Kita ndak boleh egois. Ketika ada yang membawa anak kecil, botol putra alit, kok ternyata repayungan, jenengan ketutupan boten sakit meriksani mumpuni. Saya istunya haking pangapunten. Beliau-beliau panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, ternyata sing rawuh niku melebihi kapasitas. Dados sing boten sakit meriksani kula nggih ngapunten. Dados jenengan niku kepengin meriksani kula. Ya Allah, ngapunten nggih Bapak Ibu, beginilah resikone dadi wong ayu. Ya nyatane jenengan kepengin meriksani mumpuni Bu. Ya ujar ku ayu mbok ndean. Sallu ala Nabi Muhammad. Kembali malih. Mari kita diajak ngaji kon pada seneng gentur tapane. Maaf Bu, nek cerita nggih. Nabi Musa alaihissalam tongkatnya niku mukjizat saking ngarsane Gusti Allah. Karena atas nama iman takwa dumateng Gusti Allah, tongkate nggo gebuk maring banyu segara, sekali sabetan langsung banyune niku terbelah, segara niku kebelah. Tapi nek tongkate Nabi Musa kok dicekel nang mumpuni, kuwi beda cerita. Jangan kon nggo gebuk segara, nggo gebuk ulat ora mati ndean. Nek nyong sing nyekel. Sama dengan kita sekarang. Salat kita, puasa kita, ibadah kita pada karo ngibadah wong biyen. Tapi kenang apa? Kok ampuh dongane wong biyen? Karena kita kurang tirakate, Bu. Kita kurang riyadhah. Contoh begini. Assalamualaikum. Bu, ibune kagungan gadah putra? Gadah putra? Alhamdulillah. Bapakne? Bapakne? Assalamualaikum. Nuwun sewu Pak, bapakne kagungan putra napa mboten? Ki kedawan gagang angger kaya iki nggih. Angel. ulangi. Bapake kagungan putra napa mboten? Mboten gadah. Bisane mboten gadah kaya napa? Ora meteng. Jare sinten jenengan mboten meteng pancen leres Pak. Sing hamil ibune, sing lairaken ibune. Tapi kan sing nyponsori bapake kok ilang-ilang menah. Berarti putane ibune nggih putane bapake. Ngaten nggih Pak? Maaf non sewu niki kula namung sekedar tanglet. Ibune dadi wong tua, pernah tukaran karo putrane napa mboten?
Sering. Sing teng teras masjid. Assalamualaikum. Sinang selesepan. Halo. Ya Allah mlasinem. Ngaji nang selesepan. Ibune pernah tukaran kali putrane napa mboten? Nggal dina. Ya Allah. Niku pisane tukaran karo putrane. Kira-kira maaf sing angel bocah apa sing ngeyel sing tua? Ibune ra gelem salah dhewekan bocahe. Pancen nggih. Wong dume wis tua, dume wis meteng wis nglairna, dume golekna duit, kadang salah ora gelem ngaku salahe. Karane wong tua kadang kaya kowe. Wis ngaku bae ora ngaku tek bali nyo. Wong tua niku ora mesti bener terus. Kadang ya ana salahe. Cuma kita wong sing lebih tua kadang gengsi njaluk ngapura karo anake. Nggih mboten? Niku gengsine wong tua karo anak, gengsine masyarakat nek duwe duit belanjane maring kota mall, tapi nek utang nembung maring warunge tanggane. Ana wong kene kaya kowe. Ngaji mulang ngrasani tanggane. Mboten-mboten, kyai mriki guyub rukun kabeh Allahumma. Jenengan dadi wong tua tukaran karo putrane pada saling salah menyalahkan. Bocah nyalana sing tua nyalana bocahe. Maaf, kiai saya ngendikaken, mulang bocah karo mulang wong tua lewih angel mulang wong tua. Soale maaf, entute bocah karo entute wong tua monine beda. Itu menan. Entute bocah monine saru. Entute bocah monine saru ora sengaja bocah kepentut nang ngarepe mamake. Tit. Ibune jawab sembarangan. Becujeg. Ngentut nang ngarepe wong tua, saru. Entute monine saru. Tapi giliran ibune berat-brot nang ngarepe bocah. Ibune ngucap ora apa-apa wis tua iki. Ayo saiki ngaku apa ora? Ngaku apa ora? Berarti sing angel bocah apa sing angel sing tua? Nah. Niki baru ada pengakuan masal. Wong tua sing salah. Kita orang tua memberikan hak anak untuk berkembang. Maka maaf, dongane wong tua kan mustajabah. Bu. Dongane wong tua mustajabah. Kenapa? Hamilnya seorang ibu niku wis termasuk riadoh karo Gusti Allah. Mulane dongane wong tua niku mustajabah. Untuk siapa? Untuk anaknya. Bayangkan wong wadon ibu rumah tangga setahun anaknya papat. Ya Allah ke kucing apa marmut. Anak sing gede digendong nang geger. Sing cilik digendong nang ngarep karo ngempeng. Bisa geger gendong wetenge gendong sikile karo ngepel lantai. Gosruk. Bisa tangannya karo ngrajang bawang. Ya Allah, arane wong wadon. Mulane dongane seorang wong tua niku mustajabah. Sampai-sampai wong ibu rumah tangga kawit subuh nganti subuh maning dina-dina pegawean tok. Tak ulang. Kawit turu nganti mapan turu maning, kawit subuh nganti subuh maning isine pegawean. Aja gugupen. Tekan ngisor bedurung tak tok. Kawit lebar subuh wis ngedusi bocah nglambeni bocah ndulang bocah diantar sekolah, bocah sekolah ibune balik karing omah ya ngepel ya masak ya liwet ya bersih-bersih pekarangan be rajin kabeh zuhur nembe rampung lebar salat nembe koilulah istirahat wayahe turunan suami pulang dari kantor Kuala Lumpur. Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur, ora dibukak lawang nang sing wadon be kadang jengkel. Bukak lawang dewek mancing aring omah weruh wong wadon lagi turunan. Bapane ngucap wong wadon koletna duit, isine nglebabur turunan kaya kebo. Mulane doa seorang ibu niku mustajabah. Tapi maaf nyong tetakon. Nek dongane wong ta mustajabah, pernah napa mboten ibune ngomongi anake dibantah nang anake? Pernah? Pernah? Niku kurang tirakate, Bu. Nggih.
Omongnya wong tua nanti dibantah nang anak, berarti kurang tirakati lho. Kita sing meteng kok. Kita sing meteng, kita sing lainah, kita ngrumati awe rezeki. Kok omongnya kita dibantah, berarti kita introspeksi diri. Mungkin kita kurang solate, kurang jaga solate, mungkin kita kurang gone tirakat bengi, mungkin kita kurang zikire, mungkin kita kurang solate, kurang solawate barangan. Niki perlu introspeksi diri. Maka peringatan Maulid Rasul niki, mari masjid kita, niki masjidnya kan? Alhamdulillah. Kuburannya sebelah pundi? Lo kok tertakon tok be. Kuburannya sebelah pundi? Ibune nggone ngajis kaya karo tanggane dewek. Kuburannya sebelah pundi? Tangannya wis pegang ngacung. Kuburannya sebelah pundi? Maksudnya kula takon masjid terus takon kuburan. Artinya begini, ayo mumpung tersi urip padang golek sanggung nggo ibadah sadurunge ketekanan mati. Gitu maksudnya aku. Sekedap niki ngajine kan badhe ngantos jam 6 sore kan. Nah, niki wonten amanah dari panitia. Berhubung amanah, niki adalah suatu hal kewajiban yang harus saya sampaikan. Mohon izin kula nyuwun waktu gangsal menit boleh? Ikhlas? Begini amanah dari panitia. Mumpuni, kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Medeni temen nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh warga Dukuh Purwodadi, jamaah Masjid Baitur Rahman dan keluarga besar masyarakat Trajumas pada umumnya. Alhamdulillah. Sepanggung-panggungnya, sesound sistemnya, sekosidae, seamplop-amplope mumpuni. Iya nyong ngerti. Kabar buruknya, untuk ngisi kotak infak sodakoh renovasi Masjid Baitur Rahman, duit sodakohnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, arep ditariki sodakoh. Non sewu sangat. Melalui jenengan disewuni sodakoh, ikhlas napa mboten? Temenan? Saestu? Nek ikhlas monggo ibu-ibu ngerokok sak dompet. Sing ora gawa dompet utang dingin ngora sebelahe. Ngesuk nek ketemu disarutang. Bapak-bapak monggo ngerokok sak kathok. Oh sarungan berarti ora kathokan. Sarungan kathokan ora sih? Tapi sodakohnya sesuai kemampuan, nggih Bu nggih. Sesuai kemampuan dan harus dimulai dulu dari saya. Saya juga kepingin memberi. Kok dikira aku nek ora weh Ustaz ajar koni. Bisa ngajar, bisa nglakoni. Sesuai kemampuan. Sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak, sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek. Kaki nembung utang ya karo kancane iki. Men dheweke diomong ora ngerti iki. Aki nembung utang karo sebelah iki. Sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak, sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek, sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam, sing dadi manuk darah ndoke segede ndok manuk darah, sing dadi manuk emprit. Ya ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak, melas nganti dobolen. Sesuai kalau sesuai kemampuan ibu bapak milih dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Trajumas mental wong sugih. Ora kepingin dadi emprit, cita-citane kepingin dadi banyak. Banyak ndok sing ukurane paling gede. Kok disit aja gugupen kotak infak ngenteni nyong disit ye. Disolawati bene tambah berkah kotak infake. Apa mikir? Banyak ndok sing ukurane paling gede. Berarti duit ukuran paling gede kan 100. Banyak awe 100, bebek 50, ayam 40, manuk darah 30. Berarti manuk emprit pinten? 2000. Waduh temen kaceke. Sesuai kemampuan. Monggo kotak infake muter.
Dimulai dari saya terlebih dahulu, mangke kotak infaknya muter sarang-sarang. Monggo, mana kotak infaknya ini? Oh, kotak infak mereka wis kupluke bapake ra apa kupluk. Efisien waktu. Niki asisten kula. Sing awe asistene nyong tapi kan duite nyong ngarep meneh. Monggo, kotakin pakai muter. Sinambi maca salawat sareng qasidah Banjarnegara. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Mahaka matsalati. Ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, laka syafa'ah. Wa hadza matlabi. Ya Nabi, lu Nabi kaya, ya Habibu, anta lil khalqi ya tabibu. Lud Nabi kaya, ya Habibu, anta lil khalqi ya tabibu. Isyafa' lana ya Habibana, isyafa' lana ya Habibana, laka syafa'ah. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasul, oh ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Wa hadza matlabi. Ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah. Wa hadza matlabi. Ya Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap keliling, sorbannya dilanjut supaya ngajine sakit waktu efisien. Saya mewakili segenap panitia mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat, sing boten maringi kebangetan banget, sing apen-apen turu tek dongakna lemu kaya sapiku. Makasih. Sodako panjang, muga-muga diganti rezeki kang langkung kathah, rezekine tambah barokah, rezeki kanggo sangu ibadah kang istiqomah. Amin Allahumma. Kotak kelilingnya tetap jalan monggo, karena ahsantum li anfusikum, wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma. Dinten niki jenengan sodako arupi arto. Mangke Gusti Allah nggone mangsulaken balekaken teng jenengan ora mesti bentuke duit, Bu. Tapi diganti badane sehat walafiat, dijauhkan dari penyakit, ana rasa semangat ngibadah, bocahe soleh-soleha, sekolahnya pinter, ngajine bener, keluargane adem ayem tentrem. Niku adalah ganti jenengan nggone sedekah bentuke duit dinten menika. Amin Allahumma. Jangan salah paham, saya jelaskan akadnya lagi. Akad kita sedekah hari ini adalah untuk apa? Niko diundang ditimbali. Matur sembah suwun Mbak Putri ya Allah. Ngene awe malah kenemen. Sakakange manuk emprit, sadine manuk darah. Alhamdulillah ngene awe 10.000. Matur nuwun Mbak Putri ya Allah. Mangke niki nggih kula sumarep mbah-mbah sebelah mriki. Kawit tau lutikan karo sebelahe. Kaya kiye mangkat ngaji karo mumpuni malah mangkat keri. Bisane mangkat keri. Nganggo kathok angel mendinggo. Bisane nganggo kathok angel dinggo. Anu kathokan bolongan siji nggo siki loro.
Pantesan keserimpung-serimpung bae. Jebule nggone nganggo katuk salam mlebu bolongan. Tapi alhamdulillah ora ketang setitik berkah nyong nggone dinan-dinan nang sawah. Kiana lewian duit 10.000 bisa melu sedekah harapan ngerenovasi Masjid Baitur Rahman. Baitur Rahman. Ya angel ngomong wong anggar wis tua. Ngomong kayak gue tok puyaro. Karena kempole melu kenceng. Dengkule rasane manteng. Wong anggar wis tua anak kayak gue. Waman wong amir. Gue jilbabe dari nang apa ya Allah. Subhanallah. Apa sing mancing aring jilbab teneng tudari ya Allah. Subhanallah. Oh ya Allah, malah jilbabe kewalik. Jadi kawit mau ora krasa. Anu sing jabang kunjero anu jero sing apa ya Allah. Waman nu'amir hununakis fil khalqi. Barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya Bu ya Allah. Kawit mau mangkat ngaji. Tekan ngaji niki setengah main nembe kerasa bahwa ternyata jilbabe kewalik banu deling nang sebelahe. Matur sembah suwun nggih Mbak Putri. Kersa nderek rawuh teng mriki. Ngapunten niki jenengan sepuh malah sami jumeneng ngadeg. Pangapunten nggih. Sinasangaken mugi-mugi panjang diparingi umur ingkang barokah. Diparingi dzurriah ingkang saleh-salehah. Saged ngangkat derajatin jenengan, nylametaken dunya akhirat Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat warga masyarakat wonten Trajumas. Dalem? Iya kan masyarakatnya kelurane Trajumas. Ya kan? Berarti sing rawuh kan ora mung Purwodadi tok, Pak Ketua Panitia ya Allah, mangas nemen kok. Maksudnya niki katose Mbak Putri mboten namung wong Purwodadi tok, malah piyayi-piyayi tetangga desa juga nderek hadir nggih. Padha sedekah kabeh nggih. Pantesan mau pas aku diring-iring kan usul-usulan ya Bu ya. Pas sering nyikut-nyikut jenengan kerasa ora mau. Jane Pak Banser niku nderek mengamankan Bu, ben mumpuni ora dijiwiti. Yo ibu-ibu pada jiwiti, kadang sok grawel-grawele. Enggane mumpuni kok bokonge dimeki nang ibu-ibu ya Allah. Nah itu Pak Banser menjaga. Kadang-kadang ibu-ibu nek salaman kan mau sekenane. Aku malah sering kecakar-cakar niki, bekas cakaran kabeh. Ngombotin ki muslimat apa trio macan. Pas lagi mari ngene. Wonten bapak-bapak ditakoni nang Mas Banser, "Pak, tumben kok awan-awan gelem angkat ngaji." Ditakoni, "Dekes mor, iya ki lah nggo hiburan." Saya mangkat ngaji nggo hiburan. Saya tidak tersinggung, saya nggak sakit hati, justru saya mengapresiasi. Soalnya jenengan raweh tok nang kene, niku namanya sudah berkontribusi, derek berjuang urip-urip nang dotil ulama tenggene Purwodadi. Alhamdulillah. Soalnya begini, dulu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam gemes banget karo Raja Namrud. Raja Namrud niku mpun delingaken tapi ora gelem iman karo Gusti Allah, malah tetep nyembah patung. Sehingga pada suatu hari Raja Namrud lagi berpesta ria dengan para bala tentara dan pengikutnya. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam diam-diam mlebet teng kerajaannya Raja Namrud karo nggawa kampak. What is a kampak? Kampak is cara kene kampak apa? Prekul. Cara Cilacap wadung. Sami. Ketika Raja Namrud lagi berpesta, Nabi Ibrahim lebet teng kerajaannya Raja Namrud karo nggawa kampak alias prekul alias wadung. Wadung menika wau kanggo ngamplengi patung-patung sesembahane Raja Namrud. Kabeh patung niku
dihancuraken teng Nabi Ibrahim kecuali satunggal patung sing paling gede dilewi ternyata nggo dikalungi bekas prekul sing kanggo memberantas ngancuraken berhalane Raja Namrud. Bareng wis dikalungna Nabi Ibrahim minggat umpetan. Tapi bareng Raja Namrud balik maring kerajaan kaget. Ternyata patungnya wis pada hancur kabeh. Akhirnya matur karo prajurite. Prajurit, ge mesti polai Ibrahim ge. Di negeri ini sing ora seneng kita nyembah karo berhala, ya kuwi mung Ibrahim tok. Mesti ke patung hancur gara-gara Ibrahim. Mana Ibrahim koleti nek wis ketemu seret larak konare ngene kita sidang bareng-bareng. Sendika dawuh raja. Akhirnya prajuritnya Raja Namrud madosi Nabi Ibrahim jebule kewenangan gone umpetan. Akhirnya Nabi Ibrahim diseret di petotang kerajaan langsung disidang. Begini kata Raja Namrud, Ibrahim, ke patung-patungku sesembahan-sesembahanku hancur mesti ke gara-gara kowe. Apa kata Nabi Ibrahim? Arane raja nuduh tanpa bukti, ora ilok, ora pareng. Aku ki udah sing melakukan hal ini. Aku ki ayem-ayem baik kawit mau. Udah aku sing ngelakoni iki. Patung sing gede dewek kan malah kalungan prekul. Jangan-jangan patung kae mau sing melakukan penghancuran karo berhala-berhala sing cilik-cilik liyane. Jajal kae patungnya ditakoni. Raja Namrud ngendika, ngarang maning ana patung ditakoni. Ya ora bisa semaur. Lah kowe ngerti jawabane, lagi patung ngomong biar kuasa. Lah kok malah patung disembah dijaluki rejeki. Wis tak elingna, ayo kita taubat, ngibadah karo Allah Azza wa Jalla. Hanya Allah saja yang wajib kita sembah. Raja Namrud, begitu kata Nabi Ibrahim. Apa jawab Raja Namrud? Malah makin cengkel, makin menjadi-jadi. Akhirnya wes kepo lah Ibrahim. Ngaku orang ngaku, mesti kelakuan Ibrahim. Mari kita sidang, kita hukum dan dijatuhi hukuman. Ibrahim dibakar hidup-hidup. Temenan, prajurit Raja Namrud damel api unggun tengah lapangan. Api unggune genine nganti mulad-mulad. What is a mulad-mulad? Mulad-mulad ki berkobar-kobar. Cara kene apa? Sami mulad. Saking gedene kuwi geni nggone perkobar. Tapi ternyata saking gedene geni prajurite Raja Namrud mau nyemplungaken Nabi Ibrahim tengah api unggun ora wani merek. Soale jarak 5 meter panasnya luar biasa. Sehingga prajuritnya Raja Namrud damel ketapel. What is a ketapel? Ketapel is a cara Cilacap plinteng. Cara kene panah. Kalau panah kan pakainya busur. Nek plinteng biasanya karo kerikil cilik. Oh sami. Oh, cara kene panahan. Cara Cilacap plinteng. Pli. Kita harus belajar kepada orang Bali, Bu. Di Bali ngundangi karo wong lanang kuwi bli. Mboten beli. Semanten ugi plinteng ngucape pli. Mboten plinteng. Bareng prajurit Raja Namrud niku ndamel ketapel, Nabi Ibrahim pada dicemplungaken, ternyata seluruh sing anane kewan nang kono pada nangis kabeh. Mriksane Nabi Ibrahim pas dibakar, kewan-kewan pada nangis kecuali cecek. Cecek tok sing ora nangis, Bu. Malah guyu kemekelen karo ndamoni geni. Nyengiti ora? Nyengiti. Sing liyane kewan pada nangis, lho kok cecek ndamoni geni? Kan nyalawati nemen, sengaja banget gawe atine sing liyane lagi nangis malah dadi sakit hati. Cecek malah ndamoni geni. Memang dipikir cecek ndamoni geni, ora mungkin pengaruh dadi luwih gede niku mboten. Tapi dengan cara cecek ndamoni geni, berarti kita paham cecek belani siapa dan cecek di pihaknya siapa. Kabeh kewan nangis kecuali cecek. Tapi anak kewan karo merebel eluwe dheweke kebingungan kepingin nulungi Nabi Ibrahim tapi bingung carane kepriwe. Ya ke manuk emprit dheweke bingung goleti cara Gusti Allah nulungi Nabi Ibrahim. Akhire manuk emprit mabur tenggene tengah danau
mundut banyu dengan cara diinum. Tapi nggone diinum ora langsung mlebu weteng, disimpen teng telieh. Bareng disimpen nang telieh, kemudian manuk emprit mabur maning tenggone api unggun sing mulat-mulat disiramaken maring api unggun. Mak crit. Crit apa ceret? Ceret apa cerut? Kayonge sing tepat ke cerit, Bu. Nek cerut berarti kan dadi manuk emprut. Nek ceret dadi manuk empret. Berarti sing tepat cerit. Yang mana emprit. Ternyata mundut banyu disiramaken cerit. Maring dano maning mundut banyu siram maring geni cerit. Wis cerit terus kowe, Bu. Jenengan guyu cecek luwih kemekelen. Mung bedane jenengan guyu karena takjub melihat kewan manuk emprit cerdas, tapi nek cecek guyu ning guyu ngece. Cecek guyu ngece walam emprit. Mbok ya mikir karo ngaca. Awakmu sepira, telihmu sepira, genine nggone mulet-mulet kaya ngapa, mbok ya mikir. Kowe nggone cerat-cerit, mbok nganti tekan dina kiamat. Ora mungkin bakal sidem. Wis ngene, jago penang sebelah nyong. Kita nonton Nabi Ibrahim dadi awu. Geseng rumpeng dibakar karo geni. Begitu kata Cecek. Apa jawabannya manuk emprit? Cecek, aku ngerti. Aku wis mikir. Aku ngukur awakku sepira, telihku sepira. Genine nggone mulet-mulet kaya ngapa? Nganti tekan dina kiamat kaya kandamu, tetep ora mungkin bakal sidem kuwi geni nang nyong. Tapi ketika aku nggone mundut banyu sekang danau, tak siram namaring api unggul supaya Nabi Ibrahim ora sida dibakar, ngesuk nang gone akhirat, kowe banyu sing ora sepira sing tak siram nang aku kanggo seksi. Gusti Allah pirsa, Gusti Allah ngertos, Gusti Allah ngerti aku belani sapa lan aku nang pihake sapa. Begitu kata manuk emprit. Akhirnya tetep Nabi Ibrahim dibolangaken teng api unggun persis ngone dibakar Nabi Ibrahim teng tanggal 10 Muharram dina Ngasura sing akhirnya atas nama keimanan dan ketakwaan Nabi Ibrahim alaihissalam dicemplungaken teng geni mulat-mulat bamba sing mongah-mongah. Ternyata Nabi Ibrahim tidak luka sama sekali, ora pasah guys, bukan pasah, ndak ada bekas luka sama sekali. Tentu atas nama rahmati Gusti Allah, dan yang kedua karena iman takwane Nabi Ibrahim dumateng Gusti. Kan karena Nabi Ibrahim seorang nabi, diangkat nabi karena seneng tirakat, salatnya ra ketinggalan ibadah temenanan. Nabi Ibrahim dibakar nang geni ora pasah, beda karo nyong nek dibakar mateng. Karena napa beda nang tirakate, benten teng ibadahe. Nabi Ibrahim seorang nabi dipun pari mukjizat dibakar tenggene geni ora pasah. Karena iman takwane kuat dumateng Gusti. Yang saya ceritakan hikmahnya apa? Pertama, jenengan rawuh teng mriki tekane tok bewi seneng. Jenengan tekane tok nang kene rasane seneng. Ketemu kancane, tambah tali seduluran, kepethuk tanggane. Simone wingi sempet corona 2 tahun kita vakum ora bisa ngaji muslimatan. Ketika mriki kepanggih karo sedulur ndolong semangatnya warga Purwodadi. Kan seneng ya, Bu? Anak bapak-bapak mangkat tok nang kene seneng, mikir ditariki infak ora milu sedekah. Loh, enggak apa-apa. Jangan disalahkan karena saya menghormati beliau. Tekane tok nang kene wis kaya manuk emprit. Tekane tok sudah berkontribusi derek amar ma'ruf nahi mungkar. Berarti bapak-bapak yang rawuh di sini pun sudah yang namanya derek ngurip-urip agamane Gusti Allah. Tekane tok niku wis melu ngrewangi. Berarti dheweke betul-betul bapak-bapak menika tenggene Islam niku seneng, kepingin dukung walaupun orang melu sedekah. Tekane tok rasane seneng gara-gara nang omah agi during-uring bae nang si wadon. Dadi mangkate tok nang kene rasane seneng. Apa maning sing miki dadi emprit. Crit 2000. Nyong miki werona sing 2000-an. Crit 5000. Cret 10.000. Cret 20. Sing crut berarti ya 50 100 lah kayak gue. Jenengan gone cerat-cerit. Walaupun ketone ora sepira 5.000 10.000, Anda sudah berkontribusi derek menghidupkan Nahdlatul Ulama wonten inggene Purwodadi tenggene Tracu.
Mas, tepuk tangan dulu buat masyarakat Rajo Mas, luar biasa. Mulane sing dadi emprit ora sacilik ngati. Insyaallah rezekine bersih. Ngesuk nang akhirat Gusti Allah paham jenengan belani sapa, jenengan wong golongan seperti apa Gusti Allah paham. Aja sampai dadi cecek Bu. Cecek niku ndamoni geni. Men geni sing nggawa bakar Nabi Ibrahim tambah gede, nyengiti apa ora? Nyengiti apa ora? Mulane Kanjeng Nabi ngendikaken mateni cecek hukume sunnah. Tapi walaupun mateni cecek sunnah, dina-dina pegawene mateni cecek. Nek teng Cilacap di adat kami, ana wong ketiban cecek, kuwi langsung ceceke kon dipateni gara-gara jare gawe sial. Tapi ternyata bukan hanya sekedar gawe sial, cecek niku adalah kewan sing nyengiti banget. Tapi sing dimaksud Kanjeng Nabi, mboten namung mateni cecek tok sunah. Mateni sipate cecek niku apik. Mateni sipate cecek niku keharusan. Apa sipate cecek? Ana wong pengajian ngundang mumpuni. Ternyata panitia bilang bendaharanya, Bapak Ibu, alhamdulillah ini untuk pengajian besok undang mumpuni, kita sudah terkumpul dana 40 juta. Umpamane. Terkumpul dana 40 juta. Loh, kok kata teman Pak Bendahara wong wingi 30? Nggih. 30 juta dikumpulkan dari hasil jamaah Masjid Baitur Rahman dan warga masyarakat Purwodadi. Tapi tiba-tiba kita kerawan orang yang luar biasa dengan sukarela memberikan dana 10 juta pribadi umpamane niki. Sinten Pak? Namanya Pak Sarmin umpama. Namanya Pak Sarmin. Alhamdulillah niki Pak Sarmin kersa maringi 10 juta nggo nalangi pengajian ngesuk nggo nambahi. Anu akhire dheweke terus ngomong, "Memper wong sugih wae semono." Kuwi nyong nek sugih kaya Kang Sarmin gone awe ora mung 10 juta, bisa lebih Kang 10 juta gue. Gue kan cecek, Bu. Melurun ora, ngrewangi ora, malah nyidra nyacat, kan cecek gue, Bu. Kan sing awe mau sing awe 10 juta Kang Sarmin angger krungu kayak gue kan lara ati, Bu. Ya Allah. Jebule nyong awe 10 juta gue ora nana artine. Jebule 10 juta gue ora nana maknane. Dipilalai aku nggone modal iya nyong wong sugih. Tapi 10 juta sing kudune nggo bayar listrik, nggo bayar anak sekolah. Pitek pilalai nggo sedekah kok. Jadi 10 juta ora sepira. Oh, ya wis tekan semene bae. Ngesuk nek ana tarikan maning bebah wegah aku aweh. Kan jadi seperti itu. Mana sing melarat-melarat pada aweh. Yang wegah diarani wong sugih diwehi 10 juta kayak jare ora sepira. Kan akhirnya mematahkan semangatnya orang lagi ngibadah. Ndak boleh seperti itu. Maaf. Niku yang namanya nun sewu nggih. Salah satu golongan orang yang kena bendune Gusti Allah. Siapa? Al-kibru minal fuqara. Wong melarat tapi sombong. Disuruh orang, rewangi orang, teka orang ngomongnya Allah. Maaf ya, wong sugih sombong nyengiti apa ora? Wong sugih sombong penyengiti apa maning? Saumpama teng dunya niki boleh ada sifat sombong, itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek wong sugih sombong, ana sing disombongaken merga sugih. Tapi wong melarat kok sombong, nyombong napane? Nyombong mlarate. Apana wong melarat nyombong mlarate? Pirang-pirang. Ya makene iki kula buktikaken, kula contokaken. Nyonek sugih kaya Kang Sarmin, kaya, berarti kan dheweke ora sugih. Nyonek sugih kaya Kang Sarmin, gone awe lewi Kang Samono. Ki wong melarat nyombong mlarate kowe. Nyebeli apa ora? Nyebeli apa ora? Nyebeli. Mulane aja dadi cecek, Bu, ya Allah. Cecek niku wis pelit, betitil, bakhil, kucren jelantir kayu upil kudanil.
wong pelit. Siapa wong pelit? Pelit niku al-bukhlu minal agniya, ana wong sugih pelit. Wong pelit niku penyakit menular, Bu. Pelit niku penyakit menular. Contoh lagi rubung-rubung. Ge, ngesuk nek ana tarikan pengajiane mumpuni, ora sampe lu aweh. Nang apa sih? Ge ya nyong krungu-krungu ya. Duit 40 juta nggo ngundang mumpuni, sing urun paling akeh dhewek ki lurahe. Dadi jenengan gede-gedene aweh 100, ora mungkin bakalan katon. Sing katon ya kur lurahe tok. Mending ora usah aweh, kan cecek niku. Kuwi cecek kowe. Dheweke wis elek tapi nyengi batire kon melu elek. Kuwi cecek niku, Bu. Aku critake tok bemerinding kula. Niku kan orang-orang yang mematahkan semangatnya orang yang sedang beribadah. Kayak contoh ge, ora usah jamangan nang Masjid Baitur Rahman. Sale kaji kaji poniji, kowe mung sekedar kaji nggone mondok ora tuntas. Umpamane sing imami kaji ropiji. Ah, siapa miki? Poniji. Kaji poniji. Ngone salat nang kana ora sah. Kan kowe cecek, Bu. Wong lagi belajar nembe kepingin salat jamaah, dipatahkan semangatnya seperti itu. Kowe kan cecek sing ngomong kowe, Bu. Nyengiti ora? Nyengiti ora? Wong pelit ku termasuk cecek. Karena pelit niku al-bukhlu mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adatil hayawaniyah. Wong pelit niku buang sifat dasarnya manusia dan digantikan dengan sifat hewan. Maaf, kita lahir tengah alam dunia, baik lahir dalam keadaan anaknya wong suki, anaknya wong melarat, anaknya pejabat, anaknya petani, kita semua lahir niku dalam keadaan punya sifat dasar loman. Apa, Bu? Loman, seneng awe, seneng tulung, seneng nyah nyoh, nyah nyah nyoh nyoh nyah nyoh nyoh, seneng nyah nyoh, seneng nawani, ora kepenakan, pekewuan, niku sifat dasar menungsa. Bukti nyata, jenengan mangkat kondangan, panganane darane prasmanan, jenengan gone nyentong sega nang ngarepe wong, walaupun jenengan tekane gasik mesti jenengan ngucap ngapunten nggih kula rin, kan ngaten, Bu? Betul. Saumpamane ora keucap nang lisan mesti nang rasa ati an ora kepenakan jenengan nyentong sega disit. Betul? Sifat dasar menungsa. Sifat kita menungsa karo kancane kuwi seneng nawani. Jenengan nang prasmanan kondanganan, jenengan mangan dingin, mesti jenengan ngucap ngapunten kula rumiyin nggih, atau malah nawani, monggo jenengan rumiyin. Sing ditawani ngomong, "Mboten-mboten, monggo jenengan rumiyin." Akhirnya jenengan matur wani, "Monggo lan jenengan rumiyin." Terus bagi gue. Itu sifat dasar menungsa. Tapi arane wong pelit orang nana sifat begitu. Mulane arane pelit adalah mengganti sifat dasar manusia diganti dengan sifat dasar hewan. Apa sifat hewan? Jenengan ngingu pitik diimpani karo beras makbyur kan pada pating kemerubut, pating trotol. Langka pitik sing ngomong, "Monggo jenengan rumiyin." Langka. Sifatnya kewan wis kadung nyekel maka ora gelem nawani karo sing liyane. Maka kata Imam Al-Ghazali, ana wong age enak mangan ketekan kancane kok sing age mangan ora nawani karo kancane sing nembe teka. Kata Imam Al-Ghazali, kal baqarah, kayak sapi. Sapi nek wis kadung mangan gayem boro-boro nawani karo sebelahe nengok be ora. Mongon bae ku sapi. Mulane anggerana wong kok pelit ora gelem aweh karo tiyang sanes, bahkan dheweke dunyane luwih tapi mboten seneng aweh sedekah, maka kal baqarah arane
Pinter jenengan. Wong pelit kowe nyengiti, Bu. Bu. Assalamualaikum. Jenengan sengit karo wong pelit apa ora? Jangankan jenengan, wong pelit karo wong pelit kuwi pada sengite. Karena tidak saling menguntungkan. Wong pelitnya beli nemen, nyekel duit 100, tanggane nembe panen timun. Seniki timun sekilo pinten? Timun sekilo pinten? 5.000. Ngerti tanggane panen timun. Gone panen gasik jam 5 subuh, setengah 6 rampung. Dheweke gawa duit 100, tuku timun mung sekilo. Gawane duit 100 tekan isu gasik. Supaya apa? Men ora dijujuli. Kang, kenyong tuku timun ya, nyicipi panenan sekilo bae. Nggih Pak, dibungkusna sekilo. Ternyata anak timun sing bungkreten alias rodelan cara nggen kula. Cara mriki napa? Sing mboten lulus sortir loh cara nggen kula. Rodelan. Cara kene? BS. Asagan. Nah, asagan. Anu kue timun asagane ya ora didol ya. Ya ora, Bu. Timun asagan ya ora payu. Ya, anu arep apa? Ya ngono dibungkus. Mung tuku timun sekilo, gede-gedene 5.000 duit atusan. Ana duit ana timun asagan pe dijaluk, Bu. Asagane uli 5 kilo dewek, nggone tuku timun waras sekilo mung 5.000 nganggo duit 100 langka jujule. Tanggane ngomong sing de timun, "Mana Bu duitnya dikawandingin anu langka jujule." Boli uli 6 kilo. Duitnya 100 esi wutuh. Ngesuk teka maning ngari ngono nganggo duit gue maning 100. Ya tukune mung sekilo. Nyebeli apa ora? Nyebeli ora? Kuwi wong pelit, arane cecek kowe. Politiknya busuk banget, Bu. Ya Allah. Itulah orang-orang yang tidak mampu mengembangkan dan menghidupkan agama tenggene desa kita. Maka wong pelit-pelit pengajian hari ini kita semuanya berantas dengan cara senang sedekah, senang ngenggani masjid kita. Ayo sholat berjamaah, ayo desifat guyub rukun insya Allah. Jam pinten? Jam pinten? Jam 2. Oh, jam 2 waktu Indonesia Purwodadi. Oh. Terus teng Purwodadi niku jame mundur. Oh. Berarti Purwodadi pada pinter. Nyong sing dipinteri. Niki yakin ngajine sampai jam 6 sore. Betul? Lah nek rampungan ngaji jam 6 sore, mereka nek sholat ngasar jam pinten? Jam pinten? 6:30. Ya Allah. Berarti kena anggar ngasar ke maghriben, maghribe ke ngisanen. Ya Allah, niki anan cerita, Bu. Ngenjang tenggene Siratal Mustaqim. Ketika kita nyebrang jembatan, ternyata disesuaikan dengan amalan ngibadahi nang alam dunya. Ana wong nyebrang Siratal Mustaqim, karbatil khotif, kayak kilat nyamber, leber, langsung tekan nang ujunge Siratal Mustaqim. Siapa gue sing gone nyebrang bantere kayak kilat nyamber? Gene ku wong-wong ketika masjide durung azan, jenengan wis wudu dingin. Dadi contoh, masjidnya nembe toane moni kradak-kradak, jenengan persiapan wudu. Nah, ngesuk nang akhirat Anda boleh nyebrang Siratal Mustaqim kayak bantering kilat. Stleret langsung tekan nang ujunge jembatan Siratal Mustaqim. Allahumma. Tapi anak sing nyebrang Siratal Mustaqim dheweke numpak pesawat jet pribadi. Mantep apa mantep?
Keren apa keren? Keren. Princess Syahrini kalah. Princess Syahrini mah pesawatnya dari Indonesia tekan Amerika. Amerika balik Ameriki. Tapi bagi orang yang kalau masjidnya lagi azan jenengan barengi wudhu, maka esok di akhirat Anda boleh gone nyebrang Shiratal Mustaqim numpak pesawat jet pribadi. Allahumma. Tapi ana si nyebrang Shiratal Mustaqim dheweke numpak sepeda ontel. Bane bocor, rantene ucul, sadele ilang. Ketagrak, ketegrek. Tapi ya tekan nang ujung. Siapa itu? Yaitu orang yang ketika wudhunya masjid rampung azan, agi puji-pujian jenengan nembe wudhu maka numpak sepeda ontel. Ya lumayan ana sing ditumpaki. Soalnya ana sing gone nyebrang karo Melayu nganti megap nganti bengek. Sapa gue masjid rampung komat jenengan nembe wudhu. Akhirnya gara-gara Melayu maring masjid Baitur Rahman ngubar sholat jamaah Melayu nang dunya Melayu nang akhirat si Melayu. Alhamdulillah lumayan si anak tenagane bisa Melayu. Soalnya anak si nyebrang Shiratal Mustaqim dia sambil ngesot rambutnya dijambak dilarak nang malaikat. Siapa dia? Ya ke wong sing krungu azan tapi orang nana niat ngelakoni sholat, orang nana niat ngelakoni wudhu, ngesuk ngene nyebrang diseret nang malaikat. Jenengan siki milih arep ngesot Melayu numpak pitontel apa numpak pesawat? Numpak pesawat? Ngimpi. Sholat ngasar azane jam 3 kurang seprapat. Jam 4 sinang kene rung wudu. Kok numpak pesawat. Dados niki arep dilanjut apa arep wisan? Lanjut. Dadi langkah niatan numpak pesawat ye. Berarti ki wong nekat kabeh ki. Nyomel ngaji nang kene diajak ngesut jenengan. Alhamdulillah Bapak Ibu niki sampun jam sekawan. Kula niki nggih leres kula minggat jam 2:30 niki pun jam sekawan. Kula niki 2 hari belum pulang ke rumah. Lanjut sampai mangke dalu kula pindah langsung besok pagi harus di Indramayu. Mangke dalu kula tesi teng Pekalongan tapi balik malih teng Pekalongan. Mangke niki saking Karanganyar. Pun kawit wingi kula mulai Petung Kriyono wingi. Petung Kriyono sebelah pundi? Mereka sudah saya mulai kemarin pagi teng Petung Kriyono. Sorene nggih perjalanan pengajian wonten Semarang. Saking Semarang wau dalu kula nginep teng Pekalongan. Pagi wau teng Karanganyar. Saking Karanganyar langsung pindah mriki. Saking mriki makin dalu balik malih teng Pekalongan kota. Langsung bablas teng Indramayu. Saking Indramayu isuk sore bengine teng Indramayu bablas malih teng Brebes. 4 hari saya nggak pulang ke rumah. Nganti kula niki ulang tahun ora tek rayakna. Nggih, seniki tanggal 28 September. Wingi tanggal 17 September nyong nembe ulang tahun, 17 tahun umure nyong siki. Ora tek rayakna, ora tiup lilin ya ora. Motong tumpeng ya ora. Ulang ngaji nang nggon legok menos kaya kiye. Ndak ada niatan kula macam-macam Bapak Ibu. Karena wis tua, 17 tahun kan wis tua ya. Dereng wayahe bojo. Oh, jadi bojo itu harus diukur dari umur. Sejak kapan itu, syarat dari mana itu? Dewasa itu tidak ditentukan dari umur, tapi dari bijaksananya sifat. Maka kalau pikir 17 tahun iki kok ngapain potong tumpeng, ngapain kula tiup lilin juga. Tak niati setiap napas kula niki diparing urip oleh Gusti Allah. Kula artikan justru ketika kula lebih manfaat kangge tiyang sanes, ya maaf Bu ya. Mboten nonton niatan kula
hari istimewa ulang tahun malang golek duit niku mboten nonton. Wong gunung arep awe sepira? Niku nek mikire secara logika lho Bu. Nun sewu. Kula semakin umur mriki kemarin nembe mau diuji kali sakit meriang, maka kula lebih mengutamakan istirahat sajane. Terkadang gini wonten sing matur, mumpuni ulang tahun ceramah golek duit bae. Kula tersinggung teng mriku jane malah. Kenapa? Maaf niki nun sewu bahasa kasar nih. Nek pancen kula diukure saking duit, wong gunung arep awe sepira? Nggih mboten? Maaf niki, lebih sakit hati mboten jenengan? Kan sakit hati. Lebih-lebih kula. Harusnya istimewa hari istimewa kula niki istirahat teng griya, kumpul kali keluargi. Tapi kula niataken mumpung kula tesi nom, kula tesi saged tuh kita mriki. Kula ndeleng jenengan guyu mesem tok pinjeng wis seneng, Bu. Saestu niku. Nek kula maaf, nek jenengan mriksani kula dela-delan njaluk foto batikan kula niki kaya artis, Bu. Harusnya artis niku ulang tahun kan rame-rame. Nah, onten ngadakan pengajian, ngadakaken acara seremonial yang begitu mewah. Tapi tak pikir malih, maju tua, maju umure kula luar biasa. Hari ini saya dibutuhkan oleh banyak orang. Mudah-mudahan seberapapun panjenengan pamane ikhlas maringi kula bisa roh. Mudah-mudahan kangge sangung ibadah kula. Namung ngatus niku niate kula. Lah nggih kula mangkat teng mriki dak nyombatin den ora tekan-tekan ya Allah. Wis ngliwati Sidoagung, sing ana maning oke wis ana nang bulumbul, wis ana pring woe plastik barang ana sebelah kana. Urung tekan maning ya Allah. Nang endi jane ki wong Purwodadi? Jebule nang nggon legok menos kaya kiye. Kula nggih delingaken kali kiai kula, maka nun sewu. Kula nek setiap donga ya jelas ora ketinggalan zikir, ora ketinggalan sholawat. Setiap langkah niku ngaten. Tapi nek kula lebaran donga niku mboten nonton sing tak jaluk warna-warna. Kula namung donga niki, ya Allah, paringilah rama biyunge kula urip sing berkah. Paringilah kakang bekayu adi-adine kula urip sing berkah. Paringilah kula urip sing berkah. Mung niku tok kula donga. Nek zikir sholawat harus, tapi nek donga kula mboten macem-macem. Ternyata kula mengucap kados niku ora tak jaluk Gusti Allah maringi. Kula nembe ngucap wingi, nembe bar mangkat ngaji sumerep wonten pengajiane kula niku mumpuni handaya yakti ana titele ngarepe hajah, burine titele SPD LC. Dek nyong kaget. Padahal niku salah nulis titel. Kula dereng hajah nembe mangkat umroh. Nggih cita-citane jelas rasa keluarga saged mangkat haji, tapi tesi nembe daftar kanthi nunggu panggilan kemawon. Tapi SPD LC niku sanes titele kula. Titele kula niku esos sarjana sosial. Tapi ditulisnya SPD LC njur kula batin. Mboten masalah kudu harus ditulis, malah nek kula mengingatkan nek orang ngerti mending ora usah ditulis titele karena bahaya. Akan dimintai pertanggungjawaban. SPDI LC kuwi saka ngendi? Malah titele kula AMD amma ba'du. Amma ba'du. Maka akhirnya kula ngucap, ya Allah moga-moga dengan adanya wong salah nulis titele kula ataupun ketika titel saya ditulis ngesuk kula bisa nglanjutaken goneng lurung ilmu ta'alum, kula saged lanjutaken S2 ya Allah. Kula ngucap seperti itu. Pengen ngucap ketika balik pengajian, lah kok ternyata aku langsung ditelepon kali rektor kulo, rektor UIN Saizu Universitas Syarifuddin Zuhri, gini menika Romo Ki Haji Rokib. Ternyata telepon kali kulo mumpuni karena mumpuni derek berjuang teng masyarakat, kami anugerahi beasiswa S2. Kulo langsung diparingi beasiswa S2. Kulo mboten nyuwun. Namun ngucap mawon seperti itu. Setiap donga kula namung ngucap, ya Allah paringilah bapak biyunge kula urip berkah, kakang bekayu adine kula urip berkah, kula nggih uripe sing berkah. Ternyata ora dijaluk diparingi nang Gusti Allah. Kula maksudnya cerita ngeten bahwa ketika kita donga, kita sujud Bu, apa sing kekarepane jenengan silahkan diucap karo Gusti Allah. Tapi ketika panjenengan kok ngucap menika dongane dereng dikabul, jangan Anda berpikirlah nyong sholat jebule dongane ora dikabul.
Jangan sampai seperti itu, mbok nganti salah niat. Maka matur mawon urip sing barokah, apa sing kirane kepinginane panjenengan memang silakan sampaikan karo Gusti Allah, tapi jangan sampai menyalahkan Tuhan, karena kita urip jenengan mesem guyu rawuh teng mriki niki bentuk rahmat sing luar biasa. Maka mudah-mudahan gesang kula panjenengan saged manfaat nggih keluargi, manfaat kangge tangga lingkungan, manfaat berkah dunya akhirat. Allahumma jam 4 luwih ngomong esot bu, cita-citane numpak pesawat jet, malah kon ngesot nang jenengan. Makin salah sampun cekap, jane ngajune kepingin tek warna-warna banget mulai kula sampaikan, tapi karena kita bagi-bagi wekdal, saya keluar dari hutan alas Purwodadi saja mencapai 1 jam lebih kula, karena memang dalane ya Allah untungnya urung bojo. Jajal langgar wis bojo gimeteng kan ora bisa liwat ngene, Bu. Ya Allah melas jabang bayi nang jero weteng. Mulane kula saniki durung payu rabi karena kangge sepindah golek ngilmu ta'alum, dan saya belum minta kepada Gusti Allah tesi senang sinau rumin. Maka hari ini sinaune warga Purwodadi dirawuhi kali masyarakat traju mas. Semangatnya luar biasa. Sepin Mali, tepuk tangan dulu buat rencang panitia. Karena niki dari Banjarnegara, saya sawer dulu ini Mbak. Nggih, sami-sami. Giliran nampas saweran udah napani banter. Pun ngiringi pingkali. Wau matur sajane sing kadha qasidah. Mumpuni ini 1 sampai 2 lagu dulu ya, mumpuni aja gugupan munggah. Lho wis jam 2:30 kon ora munggah. Yo munggah siki. Sampai kula matur ngaten dan apa sih? Bukannya ora seneng sholawatan, tapi udah sholawatan kok bareng nyong supaya niki efisien waktu seperti itu. Makanya saya sawer dulu. Terima kasih sudah mengiringi saya, dan panjang juga matur semasun sangat. Mudah-mudahan warga Purwodadi, warga Traju Mas dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparingi sehat panjang umur, muringkah manfaat ingkang barokah, ahli ibadah, ahlul jannah, pungkasan yuswa sakit husnul khotimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ampun kontur ampun cengkarumin, saya suwun 2 sampai 3 menit mawon doa dipun imami kalian Bapak Kiai kangge rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Traju Mas menika. Sumangga samangke doa dipun imami Bapak Kiai mawon. Saking kala matur semasun sangat rencang-rencang panitia saking warga Doko Purwodadi matur semasun sak sampune doa mugi-mugi njenengan kondur lucu widodo boten wonten alangan satunggal pun menapa saged pinanggih malih sanes majelis. Allahumma setelah patnyaki pampunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai, semoga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.